Ana kumbang lanang. Kumbang iki tawon. Heeh. Luwe tawon iku, kumbange luwe. Mabur wae. Mekasan merono kembang cepaka mulya. Kembang mau kebak madu lan sari. Banjur tawone lanang mau kepengin mareki weteng srana nggone mentok ana panging kembang cepaka mulya. Arepen nyusep sari ning kembang. Nanging rumangsa wedi amarga kembange mau direksa badil putih. Nah kembang mau kepengin tetep nyanding kembang cepaka mulya ning badil putih kudu tekaning pati. Sangkriman kaya ngono iki karepe piye ya bapa? Biang lungeng kade malengkung ler kawenstan pindha kiswa lukar kan pandra ing apurdipo dinyen to dumadi ning Bagaspati dadi kurbaning anak. Aku gelem lilakake bandaku sing larang dhewe ya iku wujude jiwa raga. Kanggo kamukten ning anakku. Ya. Dadi mengko aku kang bakal mbak tang-tang krimane Raden Narasoma ya mung sak durunge aku batang wae. Kowe marang pepungkuran tetawisa sesaji layu. Kowe tetawisa sesaji layu lan aku jereng nolawon putih. Nyebak ana dupa ratus Martega Sudi papano ala sanggar pamelengan. Popo warna popo wis to. Kuwi dadi syarat nggonku bakal batang cangkriman iki sajene semono kae. Yen ora tak tawisi ora wurung aku ora bisa batang cangkriman kuwe wurung dhawuh lan Raden Narasoma. Ya apa yang ngono Raden Narasoma tak aturannya tindak rene ya apa ya ini aku janji ya jenung goni lah aku batang cangkriman ya wanyang omburi rakito sesaji layu ya apa ngeselin
Oh, mantu kuang bagus. Raden Narasoma. Apa pendapat? Mengko cangkrimamu bakal tak batang nanging aku nduweni penjaluk. Dene penjaluk kuwi iki aja nganti tok lirwakake ya Raden. Iya priye? Besok yen anakku kelakon tok pundhut garwa aja nganti tok wayuh. Najan kinodat ing tembe Raden bakal kumanti ke prabon ingkang rama ratu wenang amisesa. Nang anakku Budewati aja nganti tok wayuh dadi mligi karo tunggal anakku wae. Angkara tok sia-sia kaping telune. Odwani ngasorake darajating kawanitane Dubai ku bocah gunung. Yen tongan dia tetelu pandaluk kuwi ku Raden Kelipian bilaine manggon ana kowe dhewe. Yo. Mul kake papanen. Mengko pandalukmu tak turuti kabeh. Tangkrim aku iki batangen. Sing tok karepake kumbang lanang. Kumbang lanang kuwi salirane Raden Narasoma. Wangsa luwih tekesi Raden Narasoma kemrang sang penggali kepingin kagungan garwa. Dimataan nyumurbi kembang tepoko mulio, kembang tepoko mulio mau sanepane anakku si Budewati. Raden kesengsem nyawang marang anakku kang tok sanepake kembang tepoko mulio. Nanging gone arep kepengin mentok ing ngebang wedi amarga direksa Bajul Putih. Sing tak upamake Bajul Putih kuwi aku. Dadi kowe isin duwe maratuaku. Mula kowe duwe penemu gelem ngepek bojo anake ning isin ngaku maratuane. Yus nadyan mengkuna aku lega-lega lahir batin. Ngurbanake juwaraga piguna kanggo kamulyaning anakku Raden. Aduh, permane.